Oke, penan. Oke. Sip. Oke. Penak loh. Ya Allah. Udah. Bisa. Ya. Nah, ya nih. Yo, tak. Wes, aku nyawang kok ora mentolo aku. Oh. Apa iki? Lagune sak isomu sing musik Ya, apa? apa Mas Cemplon? Iso. Heeh. Apa telan? Sak isomu wis to sing duet apa? Jambu alas kena, rondo kempling kena. Oh. Ndang apa? Sakit rindu kena. Oh, wake lho duet iki. Heeh. Aku kok tak duet karo Yopika ya. Apa duet apa? Anu kuwi lho sing Siang Pantoro Ratri kuwi lho. Apa? Duet suluk. Duet sendon iki lho. Wes kuwi lho, maca ndak apa-apa. Gacek. Oke. Sesarengan kalian Cemplon Musika. Mas Cemplon, jangan tinggalkan aku ya Mas. Pokoknya tetap setia karo aku ya Mas. Yo. Hey yo. Deket. Deket. Hey yo. Deket.
Yo malah kejegal bokok. Masuk. Duduk kendolane ati mejane nyulayani. Janjiku saiki semati amung ana ing lati. Rasa sayangmu sudah pergi kira Gandengan malah salim iki lho. Ya, tak kira kok pelon jan wis. Ya, luar. Iso bake. Lho lha ning ndi we? Kowe ning ndi wong nutuk lakon kok. Iya. Ya. Ripik gedang kripik telo. Sithik edang waton rata. Ya, coba kaya